Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu meneh nang channel Rudi Setiawan 09. Sugeng siang, sugeng pepanggian malih kalian kawula warga seni. Pademen seni Magelang. Iki kayak kolaborasi ro YouTuber Ade Sasongko. Saya tuh YouTuber. Iya. Dulu kok pemain kok linknya tak kayak neng deskripsi di subscribe ya. Isinya well. Nah. Eh Mas Ade, kabar deh? Kabar deh, saya Mas Rudi, jenengan pripun? Alhamdulillah saya. Iki jo. Alamak mana lagi? Lah suwe gak upload awakmu Mas. Kapan upload mana? Bar iki upload meneh. Ana uploadan anyar, ana video anyar. Dadi fan-fane Macan Loreng. Iki khususen Macan Loreng ya. Iki Mas Ade yo ngene kok. Kok malu paham lagi iki. Iya wis jare karo Bro Macan Loreng gede cilok karo nganu, roti bakar iki. Bakso ta? Heh. Bakso ne di Semayani. Ayah hebat, ayah. Ini judul apa Mas? Maka Mas sengat ya. Tak upload. Gubuk asmara ya. Gubuk asmara. Nah, komen stay tune, aja lali subscribe, share, aja lali di komen, di like dadi semangat-semangate iki lho pecinta seni, oh seniman. Ning pecinta seni. Dadi ning ngono ya. Gubuk asmara iki critane nganu sing rekam ini. Iki sing rekam sapa iki? Mas Veda. Mas Veda iki gubuk asmara ne. Ah, berarti nek gubuk iki. Saru aja. Di aja lali make subscribe, like karo komen. Karena komen itu gak bayar. Betul banget. Karo subscribe gon Mas Ade Sasongko. Oke, siap. Stay tune. Rembulane yang liwat